Mengsaipun sinten? Mungsuhe Setyaki. Urawa 100 cacahe mung lawan wong siji ora ana sing iso ngalahke. Niku nek Sencaki. Udu Setyaki. Kula mantepi Sencaki. Pun kula gadengi sirahe Sencaki. Wah. Ya Allah. Orang hati-hati oh ana cemlorot apa kayak. Sini ora tak ngati-ati ketiban bluluk ndasku. Wih lho. Wah tak kira nek sekon dhuwur emang. Mboten. Saking dhuwur niku nek selo. Nek ora selo ya saking ngisor. Apa kuwi? Ha iki nek sekolah niku nek kula saking dhuwur medhun. Piye karo Sencaki? Wah. Kula diuncalke karo Sencaki muncal. Muncal. Lah. Sencaki kok digdayamen ya. Iya, Mas. Kawon kali aku mundur mawon. Wis ora ana sing pecus. Ora ana sing pecus. Ya ngalah. Man. Citraksi. Nggih, Man. Ti. Dicek-cegat sinten? Cegat sapa? Cegat piye to? Kuku Rawati diadang-dang sisi sinten? Diadang Sencaki. La. Mong jir.
Mong Sencaki wewewe kok do. Mundur niku walah payah niku. Payah piye to kowe wani maju po? Loh. Kuku kula ken memong sakali Sencaki. Aja kok Sencaki. Wewarku darane kan maju lho mungsuhe. Elok iki. Nek ngono wani karo Sencaki. Kendel. Ya kono, mungsuhen kono. Padake wong gleleng kok ora wani niku. Wani tenan garingan. Gegaringan kok. Awiwiyagane ben leren. Oh iya, ayo. Ora tak tutke. Citraksi. Lalalala. Sencaki ta iki? Apa kabar? Opo, apik wae. Mungsuh kura apa? Iya. Kowe arep maju mungsuh berperang karo Sencaki. Sing ngomong ki sapa? Sing ngomong ki sapa? Ora ana sing perang ki ora ana. Kene maju. Ngene ya Sencaki. Saiki ben ketok. Nek iki ben ketok. Nek aku ki anggota Kurawa aku tak melu perang. Melu perang. Heeh. Yo ayo. Loh, ning ora tenanan. Ora tenanan tegese piye? Ya perang ning mung etok-etok. Etok-etok ya apa? Mung totoke. Tegese aku perang karo dirimu. Kudu. Weh, kok kudu to? Perang karo kowe ning mung dolanan. Ben. Didi pirsani paman. Har. Haryo sengguni. Iya. Aku mung manut wae. Nah, beres. Tantangan sik. Tantangan. Ya. Sencaki. Gunung Maran Citraksi. Neng ndi? Neng kene. Lho, cari neng Paran. Onong Paran. Oh, onong Paran. Ayo. Adu atosing balung wuleting kuping. Kulit. Sencaki apa Citraksi sing bakal putung. Balung. Ayo. Opo abawak ladeni. Titit. Tiban tak delang. Tiban tetangan kelakon susu. Susu apa? Sumyor wandamu. Ayo jajalan. Wah, padake. Kudu karepe dhewe. Tiban tangan. Mas totoke lho, Mas. Mama wis Kakang Sen jare mung etok-etok kok diantemi tenan remuk ndasku. Lho iki wis putung iki lho. Ora mesakake karo Citraksi. Oh iya. Lali. Perang totoke. Dolanan. Ayo. Ora ono sing ngendhangi. Kendhangi dhewe. Oh iya. Tat. Plak. Delang. Perang
iki rampung jam piro? Lah ya ora ana rampunge kaya. Nek ngono aku buwangen bae. Buang. Ya aku mbok umbulke, mbok paske ndase Sengkuni. Komen nibani gejlok cengledok. Kakaro tak ringan. Sengkuni. Ha. Yo ning ngono aku mung kari manut. Ya, Uncalke dibubuh ning dinggonmu. neng tibake pas sencaki lho. Kok sencaki? Tibake ning pas Sengkuni lho. Yo ning ngono mung kari manut tak tibake pas sirahe Sengkuni. Ngawur. Tungkak. Ayo Cit, menang Cit. Citraksi jebul kendel. Sukses naki. Piye? Sukses. Tasik Sengkuni mudar. mudar wong onyek-onyek. Kok arep dikek-kekeki urip. Pateni sisan. Aja kejem-kejem. Malah aku ki kekejem. Iya, ada iya. Cit. Aduh apa? Mati. Iya. Aduh biyong ana maling. Aduh. Iya, wong kok tega karo wong tuwa. Gumun karo gaweane anak-anak Kurawa iki. Ih, alah. Gemes aku. Gemes kepengin ngruwes. Ya, sapa meneh dirapati wong. Ora ana sing pecus tenan. Kok kurang ajar tenan. Omong suwe sinten, Man? Loh, kok suaramu kaya ngene sih. Ngomong suwe sinten? Kok suaramu kaya ngono ta anu, Dur? Weh lah. Neng buri ngombe kok ora ajak-ajak lho. Amudar dhewe kowe. Mula kok ket mau kok anteng. Ayo Allah. Weh lah, tangi. Ora ngisini-sini to, Dur. Aduh. Entek pira? Entek 2 botol. Lemu mendem ki karo sapa? Kowe ngaku lemu mendem ki karo sapa? Karo jalmo aku. Jalmo tak jak mendem. Ayo. Kowe maju ki arep ngopo, Dur? Loh, aku lho majeng perang no. Maju perang, majeng perang. Majeng perang. Nggih, majeng perang. Omonganmu kok ora cetha, nek VN iki melakno dicetakke. Neng grup angger omongan dikurangi Dur, le ngono kuwi Dur. Kuwi dadi laranganing negara lho. Allah.
Kula niku mungsuh sinten? Wah, ambumu iki lho Sadirana. Apa iki? Mungsuhe sinten, Mas? Sencaki. Lho, arep ngandi? Mo. Weh, lah kok wong apa? Kowe iki ngapa kok ngintik wae iki? Mungsuh Sencaki iki do wedi-wedeni apa to? Tuwa-tuwa kae nek mungsuh karo Sencaki, paling mung dekengane Kresna. Kresna ki kecil ah. Kresna Resengkuni iki ora ana apa-apane kok. Menang Kresnane. Menang Sengkunine. Kresna iki jane mung dadi unyike Pandhawa, aku unyike Kurawa. Nek pethuk perang pas. Ajeng perang kalih kula, monggo dadoske mawon. Didadoske mawon. Najan kula niku kondang ratu ora iso perang ning nek mung mungsuh karo tuwekan ngene iki iso wadake ora. Tuwekan niku nek jejamu kula niku. Padhak iki. Awi, ajeng didadoske napa mboten? Dadoske napa mboten? Mboten kula tak mundur mawon, Ken. Oh, Yardi. Sri Baladewa Narapati tuwing ares Wara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira sangking dyah panon jinawi Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Iya, Yai. Lah kok Koko Prabu ing Mandura mboten klentu saking pandulu kula nderek ngombyongi, nderek ngawat-awati lakune para sata Kurawa. Iya. Pancen leres, pancen tak akoni. Yen to aku ngombyongi marang lakune para sata Kurawa. Aku ngombyongi, aku ngawat-awati karo Lesmana Mandra Kumara anggone bakal ngudi supaya dauping pinanganten Pergiwati lawan Pancawala bisa gagal wigar. Lan ora ana liya kejaba amung bakal dijodhokke lan dipacangke marang Lesmana Mandra Kumara, Yai. Kresna sinayeng manggelung mintanaken tiwikramanira kang kumitiraning asta
Paman Durna gadah penggalihing kados mekaten. Inggih, Yai. Yen mekaten Kaka Prabu Baladewa menika badhe nderek kula menapa badhe nderek ngawat-awati lakune para Kurawa. Kula nderek. Aku tak melu kowe wae. Aku tak melu kowe melu kumpul para kadang-kadangku Pandhawa sebah aku ana ing negara Ngastina, Yai. Oh nggih. Yen ngaten monggo kula dherekaken wonten ing kasatriyan Madukara. Ron mawur kadyubing angin kokilan yarsu ulung-ulung aku kendang mawut peksi katrajang kathah satawana sami nilar ngungsi papan kajeng ageng kababat karungkat rungkut saking tandanging prajurit negari ing Astina sinerang lampahing daya-daya dumugi aning kasatriyan Madukara tunggal kandhane siji pernahe tunggal panggung siji caritane lamun sinarengna menika ta nenggih gumlaring kayangan ing sapta bumi ya kayangan ing sapta partala sinten ingkang marak sowan nenggih Sang Raden Antarja sinawang saking Mandrawa kang samya sewaka kinantita
pinangka geneping carita tunggal kandhane siji pernae awit tewet lamun ta sinarengna anenggih ingkang wonten ing kayangan Sapta Partala ya ing kayangan Sapta Bumi sayektita menika dewa ingkang tenang genah nyangga bumi nalika semana nampi piswanipun ingkang wayah Raden Antarja kawistara ingkang wayah anggenipun sowan mukalir konjeming pratala nanging Sang Hyang Ananta Boga mulat dhateng piswanipun ingkang wayah kaya sedya darbe atur nanging semune tida-tida mila dadya daya-daya den dangu dadya mangkono pangudi aswaraning dringkeng dereng kawijiling lati oh Dewa yanuntuna wong aprang jas padha sarasaran oh mangimbo-imbo ing kayangan arum arum lumrah sekara gadung yang Sri kadek rarangganing para taman sari parmara bingsop sarining tawang brengeng pindha pujining pramono sasanti jaya-jaya oh
ilahing sekaring bawana langgeng. Ora kleru ana ing pandulu ulun iki kaya wayah ulun kang prapta ana ing kayangan Saptawarga. Iya Sapta Pratala. Ngir wayah ulun ngir Antarja. Padha kanthi raharja sak praptamu ngadhep marang ngarsanipun ingkang eyang. Ngir wayah ingsun ngir Antarja kula. Ih. Kanjeng Eyang boten langkung ingkang putra pun Antarja namung ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk ngandhap paduka. Kanjeng Eyang, iya. Wis ulun tampa pangestuning sun wae gage tampanana kulup Antarja. Inggih kula tampi asta kekalih kapundi mustaka saengga jimat paripih dayanana gesangipun ingkang putra pun Antarja. Eyang, iya. Antarja wonten tinimbalan ana apa dene kowe sowan ana ing kayangan Sapta Partapa ya ana ing Sapta Pertala kene? Apa duwe wigati mara gage aturna marang pun Eyang? Inggih Kanjeng Eyang, anggen kula sowan wonten ing Sapta Pertala mriku mboten wonten sanes kejawi badhe nyuwun pamit. Lho, arep menyang endi jeneng kita? Antarja. Inggih. Ingkang putra pun Antarja badhe nyuwun pamit tindak wonten ing kasatriyan Madukara. Lho, bakal lunga menyang kasatriyan Madukara perlune badhe nyekseni anggenipun adik kula lan kadang kula ing Ngamarta. Inggih pun Dimas utawi Kang Mas Pancawala anggenipun badhe panakrami dhaup kalian ingkang rayi nenggih Dewi Pergiwati. Kanjeng Eyang, oh kaya mangkono. Inggih kasinggihan mekaten. Mila dinten sak mangke menika ingkang putra Antarja badhe nyuwun pamit gandeng menika ngepasi dhateng adik kula pun Antasena boten wonten ing Sapta Pertala. Mila dinten sak mangke menika pasanggen kula nglimpe dhumateng adik kula pun Antasena badhe medal saking bumi badhe sowan wonten ing kasatriyan Madukara nyekseni anggenipun dhaup kadang kula Eyang. Oh kaya mangkono Antarja. Inggih. Ya wis. Gandeng kita ngepasi lawan Antasena adimu kae ora ana ing Sapta Pertala. Gage menyang ana ing kasatriyan Madukara merga adimu si Antasena iki mengko yen ngerti kelawan anggonmu bakal menyang ana ing kasatriyan Madukara tertentu bakal melu marang kowe. Inggih. Mergo adimu si Antasena kae durung wancine muncul ana ing bumi utawa durung pestine takon bapa ya ana ing Ngamarta. Mula saka iku
ngepasi anggonmu nglimpe karo si Antasena kaki mangkato dina saiki ya nggih Antarja iki yen makaten kula nyuwun pamit daya-daya prapta aning kasatyan Madukara nyuwun pamit Kanjeng Hyang sing ati-ati duga-duga digawa aja kaya bocah cilik ya nggih Antarja pamit yo tuku-tuku sing hati-hati weh iki Dewaya Anatawa ngaprang tas padha sarasaran mangimbo-imbo ing kayanganmu kusik to lah kok dadi aku krungu lah kok dadi aku ngerti nyumurupi yen to Kakang Antarja nglimpe karo adine Mbah Simbah kowe iki wong tuwa lho lah kok tega karo aku Kakang Antarja wae wis tindak menyang kasatriyan Madukara lah kok aku dilimpekke Antasena iya aku lah kowe ngerti dhewe to Antasena jeneng kita iku durung bisa basa lan durung ngerti unggah-ungguh ora iso tata krama ora ngerti subasita mula durung wancine jeneng kita nggih Antasena kuwi takon kelawan utawa takon bapa ana ing Ngarcapada mula Antarja ninggal marang kowe Antasena lah kok dilimpe ta jare mbiyen Kakang Antarja ki sebaya mukti sebaya pati jare Kakang Antarja ki wis janjeni karo aku yen bakal bebarengan takon kelawan bapakku ya kuwi Raden Werkudara bakal nduduhi aku lho nek ngono teles kowe iki ora sembrono lho wong tuwa kok sembrono teges iki bakal paring tuduh karo aku yen Rama utawa Raden Werkudara kuwi bapakku iya yen ngono kepiye Antasena wis saiki aku arep njaluk pamitan karo Simbah nah aku mung njaluk pamit mesti ora kok pengestoni tak budal dhewe aku walah yen Antasena iki mengko mung bakal gawe wirangku bakal tak ndek lakune si Antasena mongko Antasena ku urung tau metu saka jroning bumi mesti ngerti apa sing ana ing jroning bumi kaget lan ora ngerti kuwi bangsane apa lan bangsane apa Antasena mandheg Ger Antasena
kang tumingal Prangat cambuk samyong dali Lira tatit wileting koto kusik to lah kok jebul bumi njaba bumi iki kahanane kaya ngene kae apa kae dhuwur kae kok gembebyar kae kok sing dhuwur kae ana bunder-bunder gedhe oh kae sajake nek tak sawang kok malah nyumoroti marang aku kae apa kae iki apa ya iki sajake nek tak delok kok sarwa gawe atiku endah iki apa buta iki walah apa-apa kok ana ning aku urang mangerteni yen aku arep takon karo Kakang Antarja malah wis disiki laku banjur kepiye iki lho iki mlaku cilik-cilik iki apa iki iki bangsane apa ya iki lho oh Kakang Antarja wis tau matur karo aku yen iki cilik ngene iki ngremet iki semut iki bangsane semut tak maju meneh apa kok ana oh iki ana ngalas jare angger akeh gegodhongane lan nyenyet gunyet lelimengan kuwi ana alas utawa hutan oh kuwi genah wong-wongan sawah ora bali malah dipacul sirahku wis nek ngene iki gek ora ngerti apa-apa mung tinggal karo kakangku Antarja lho ana kewan nyeraki aku ki apa kae oh weh papak kebrangguling mungso kepapak bawatnya bentar kepapak munggu ing ayuda weh iki apa kok loreng-loreng jare Kakang Antarja ki nek loreng-loreng ngene iki rada ireng ngene iki jare nak dipangan. Apa ngapusi karo aku ya. Nek nak dipangan kok duwe siyung kaya ngono medeni sarwa gegirisi. Duwe buntut barang. Iki bangsane apa iki? Oh, kelingan. Iki bangsane kewan. Nek tikus kok gegeden. Neng ya cen tikus ki rada gedhe kok ya. Neng biasane cemeng. Iki kok ana oren-orene iki. Tikus kok Wow, roar. Ayo nek kowe iso tata jalma ngaku. Kowe iki bangsane apa? Harimau. Apa? Harimau. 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 Wah, cokot ra. Wah. Weh, kok iso wah. What?
mati kowe Ram. Bangsane kewan. Jenenge jare harimau. Mati tenan kowe. Nantang perkara. Yo, lho kayak kok ana kewan rada gedhe. Warnane putih. Nyaketi karo aku ki apa meneh iki? Iki bangsane apa? Lah kok gedhe terus ginuk-ginuk. Duwe apa iki jeneng iki? Oh, aku kelingan iki jenenge telale. Telale iki apa ya? Telelo iki. Iki ana kaya ana lincip-lincipe iki apa iki? Aku kelingan. Kakang Febri kae nek udut cok nganggo putih-putih. Jare kae saka kewan iki, oh iki gajah. Iki gading. Gading wah yo. Nek ngono ya patenane gadinge tak ngguke deter mati kowe. Tenan gajah gedene semono. Wih lali gadinge rung tak jikok. Tak dol tak sortir ngono rak ya payu. Antasena nggir, Antasena kowe aja nekat Antasena. Simbangi ngopo nguyak aku? Antasena jeneng kita aja nekat. Kita iku urung ngerti unggah-ungguh, ora iso basa. Antasena, weh, pokoke aku iki kepengin ketemu karo bapakku. Kok wis ketemu tak bali mrene meneh ora apa-apa. Aku ora urip karo bapakku ki ya ora apa-apa. Neng aku kepengin weruh sing ngukir jiwa lan ragaku ki sapa, kaya ngapa piyayine ngono to, Mbah. Ora mung Kakang Antarja sing diolehke, ning aku ki ya klebu anake. Piye wis saiki meneng? Ayo, sumaur. Ora galak-galak to. Mbah digalaki ngene iki. Karo mbahku kok galak. Antasena ya wis. Yen pancen wis gedhe kang dadi tekadmu lan mbok menawa kowe iki pancen ora iso basa lan ora iso ora duwe tata krama. Wis dina sak mengko kowe aja ngliwat daratan. Lho, nek ora kon ngliwat daratan iki kon mebur apa piye? Kowe metu jeron bumi. Mengko nek ana lemah kang gandane arum, kowe munggah ana ing daratan ya kuwi. Kowe bakal ketemu marang bapakmu Antasena. Oh iya. Nek ngono kon metu ana ing bumi. Mengko nek wis ketemu lemah ambune arum kon jedul ngono to? Ngono to? Ngono. Heeh. Wis kek kage mangkato sing ati-ati Surtiti aja kaya bocah cilik ya Antasena. Oh, tak jaluk pamit sing ati-ati.
Udeg nyogeng alur dasar kagawarananipun Om Kanjeng Sri Narawati Latala tokok bilung Dos pundi sinuwun nimbali ingkang Catugara tokok nimbali ingkang Catugara bilung dina sakmengko kowe tak utus supaya nderekke marang lakuku kuwi ya kuwi supaya nuduhke dalan negara ing Ngamarta utawa kasatriyan Madukara anggonku wis gandrung marang Dewi Pergiwati Gok iki kepiye Togok tekan apa durung waduh menawi sinuwun dangu kalihipun Catugara Togok niki sampun ketingal menika lho kasatriyan Madukara lah nika jejeripun mriku negari Ngamarta lah nika lho kasatriyan Madukisma Madukara lho Madukara ki ra nek ngene Janaka nek Madukisma ki ra ya nggo gawe gumlok ayo ke opo anune iki sambung rapete ora ana wong gabut aku gabut melu metu gabut tenan aku iki Togok wis ora saronta anggonku kepengin mondhong marang Dyahyu Dewi Pergiwati wong ayu jimating tilam sari wong ana kebayang-bayang ana ing impen Gok mula dina sakmengko kage aku derekna ing kasatriyan Madukara supaya dadi kasunyatan anggonku bisa mboyong putri utawa bisa mboyong Dyahyu Dewi Pergiwati ning menggriyen lho anu Kanjeng Dewaji menawi Dewi Pergiwati menika sampun dipun pacangaken kaliyan Raden Pancawala. Raden Pancawala ki sapa? Raden Pancawala menika putranipun Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa menika ratune para Pandhawa. Pandhawa ki sapa? Ah wis ora iso iki. Teruske sono kok. Ayo bali wae. Bendara kaya ngene kok di suwitani. Minggat wae ya. Ora ketang, ora ketang. Ora liwat tak dingko mung nderekke bendara buta ngene iki mung mulih dadi gotongan. Kowe ora ngrasani aku lho. Mboten kula niku ngrasani wingking kula niki lho. Ora wae kowe ngrasani aku wis. Saiki ngene. Togok bilung wonten dawuh. Wonten dawuh. Kage aku derekna ing kasatriyan Madukara. Selak ora saronta nggonku mondhong Sang Dyahyu Pergiwati. Mbuh kuwi anake Janaka, mbuh kuwi wis dipacangke karo sapa? Aku sing bakal menggalih dhewe Togok bilung. Kowe iki mung kon nderekke karo aku. Nggih, nggih. Nek wis ora iso dilekke ya wis kok. Ha iya arep piye meneh? Heeh. Mangka mrene iki dhewe ora nggo wadyabala lho. Sing ngomong sapa? Lho, nggawa wadyabala apa? Nggawa. Kuwi ning ngisor ning eblek kuwi. Tokke ora? Tokke.
Paling ku mung diawe ngene terus do metu dhewe-dhewe. Wah, ya wis parah. Nggih. Manut mawon kula. Nggih. Yen makaten monggo Gusti, kula dherekaken. Menika lho, nek kasatriyan Madukara sampun caket wonten ing ngajeng Paduka. Ndara, ayo togok milung. La dalah. Ayo, dereki ratu gustimu kabeh, ayo. Sopo? Wah. Ana dongeng enthek-enthek si panunggal patenana panunggal apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan ning ning nong ning ning jagat dewa Bathara ladalah iki kok ana wong kok ngane-ane awake sisik kabeh iki jane wong apa siluman sapa iki takon karo aku iya Satriya Jangkar Bumi Antarja lho nek karo Klaten ngendi Mas Antarja oh krunguku Purworejo Satriya Jangkar Bumi Raden Antarja iya ayo kowe nganti Wadyabala kowe arep menyang endi aku bakal menyang ana ing kasatriyan Madukara derekke marang ratu gustiku anggone bakal ngelamar Dewi Pergiwati ku dhisik Dewi Pergiwati kuwi wis dipacangke marang kadangku ing Ngamarta ya kuwi Kang Mas Pancawala
Lah kok kowe bakal ganggu gawe, kowe bakal ngupyak-upyak banyu bening katentreman negara ing Ngamarta lan Kasatriyan Madukara. Ayo, protak pringgake becik kowe bali yo. Mergo Pergiwati wis dipacangke marang kadangku di Kang Mas Pancawala. Wah, ora iso. Ora iso, kudu iso. Pancawala mengko tak patenane. Pergiwati bakal diboyong marang Ratu Gustiku. Ratu Gustiku wong sugih bondo bandu. Ora mungkin Pergiwati ora gelem diboyong menyang negaraning Ratu Gustiku. Ayo, saiki kowe sumingkir aja mepalangi kang dadi lakuku. Ora iso. Aku ora bakal sumingkir yen kowe durung bisa nglangkai bathange Antarja. Sugih kendel Bondowani. Ora mingkat saka ngarepanku tebak diadamu. Kelakon mencelat balungmu. Kelakon sembur ora mlonyo. Sembah selawe taun kowe. Awas. Aduh. Yo, rada krasa tangan. Awas. Keparat menungso apa-apa. Mati ya.
Weh, la. Wah. Wah. Iki sing ngundurke barisanku prajurit ing Trembeluk Suket. Ya dasar Keparajata. Kowe Ratu Gustine. Ya aku kang bakal nglamar lawan Dewi Pergiwati. Nanging Pergiwati wis pacangke marang Kang Mas Pancawala ora peduli. Sing baku bisa tak pondhong. Dadi garwaku tak pondhong, tak boyong ana ing negaraku. Bisa mboyong Pergiwati ning wis bisa ngliwati Bantrange Antarja. Piye? Yen wis bisa ngliwati Bantrange Antarja, gigit sing pangapit tugal golomu ngene. La. Rada hati-hati. Ayo. Ayo. Wah. Wah. Oh. Toko kang malegak-legok Trambelong kang saraita Teja Maya Teja Mantri dos pundi sinuwun? Tas pundi sinuwun sampun jajal kekiyataning putra Pandhawa. Aduh, kok aku kalah. Manungsa siji kaya duwe wisa nyembur aku. Panas awakku. Kaya ora inget Purwoduk Sina nekuk penjalin. Aja lewat kene togok belong. Wih, monggo. Monggo mawon. Lah. Wah.
ayune Purwasa jati Pangira jagat godhong kini